Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli raditu billahi rabbil islam dina wa bil qur'ani imama wa bi muhammadin nabiyya wa rasul rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan ayat selanjutnya. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa idza qila lan nalikane diucapake lahum maring munafikin la tufsidu aja gawe kerusakan sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin innama nahnu pestine utawi ingsun pestine utawi kita iku muslihuna wong kang padha gawe bagus kabeh. Jadi ketika orang munafik itu dibilangin janganlah kamu berbuat kerusakan di bumi ini, tapi mereka malah menjawab, yo kami ini di bumi melakukan kebaikan, itu katanya. Padahal ala innahum ala eling-eling innahum sak temene al munafikun hum yo munafik iku al mufsiduna wong kang padha gawe kerusakan kabeh. Walakin la yashurun angin tetapi ora padha ngerti, ora padha ngerasa sapa munafikun. Padahal dia itu memang sungguh-sungguh berbuat kerusakan di bumi ini, tapi mereka itu tidak merasa. Terusnya ayat nomor 13. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Idza qila lan nalikane diucapake lahum maring munafikun aminu padha imano sira kabeh kama amanan nasu kaya oleh padha iman sapa annasu manungsa. Qalu mongko padha njawab sapa munafikun anuk minu ana ta iman sapa ingsun kama amana kaya oleh iman sapa asufaha pira-pira wong kang bodho kabeh. Ala innahum ala eling-eling innahum sak temene munafikun hum ya munafik iku asufaha wong kang padha bodho kabeh. Walakin la ya'lamun an tetapine padha ora ngerti sapa munafikun. Jadi ini ayat ketika Nabi dawuh sama orang-orang munafik, "Mbok yo kamu padha iman seperti imannya para sahabat." Tapi malah orang munafik malah bilang, "Mengapa saya beriman padha karo sahabat, padha karo wong sing goblok-goblok kuwi sama orang yang bodoh-bodoh itu?" Itu katanya. Padahal sesungguhnya orang yang bodoh itu adalah orang munafik itu sendiri. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idza laqu lan nalikane padha ketemu sapa munafik alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina qalu mongko ngucap sapa munafik amanna padha iman sapa kita. Wa idza khalau lan nalikane bali sapa munafik ila syayatinihim maring apa nek arane maring pemimpin-pemimpine munafik qalu mongko padha ngucap sapa ladzina sapa munafikun inna sak temene kita ma'akum sartane sira kabeh innama iku ma'akum sartane sira kabeh innama nahnu mestine utawi ingsun iku mustahziuna wong kang padha ngeguyu kabeh. Jadi ketika orang munafik itu bertemu sama orang mukmin, dia itu mengucapkan aku beriman. Tetapi ketika orang munafik itu kembali kepada kepala-kepalanya, maka dia ngomong, aku tetap bersama kamu. Aku mengaku kepada orang mukmin beriman itu hanyalah bercanda gitu. Jadi dibuat bercanda. Akhirnya terusannya ini. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allahu utawi Gusti Allah iku yastahzi'u ngeguyu sapa Allah bihim kelawan munafikun wa yamudduhum lan
ngumbar sapa Allah ing munafikun fi tuyanihim ing dalem lajute munafikun yakmahuna hale padha bingung sapa munafikun. Jadi Allah akhirnya ya membalas dengan menertawakan dia. Malah sama Allah diperpanjang biar dia itu tidak bisa kembali ke jalan yang hak. Ulaika utai mengkono munafikun iku alladzina wong-wong aga istarau kang padha ngijoli sapa munafikun ad-dhalalata ing sasar dijoli bil huda kelawan pituduh. Famarobihat mongko ora badi apa tijaratuhum dagangane munafikun wa makanu lan ora ana sapa munafikun iku muhtadina wong kang oleh pituduh. Jadi justru malah mereka itu yang menukarkan kesesatan dengan petunjuk. Umpama berdagang itu dia tidak punya badi. Jadi dia merugi dan dia juga tidak akan mendapatkan petunjuk. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adha'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun. Mathaluhum utawi umpamane munafikun iku kamathalil ladzi kaya contone wong istawqada kang ngurupake sapa man naron ing geni. Falamma adha'at mongko nalikane madangi sapa ladzi itu orang yang itu tadi. Falamma adha'at mongko nalikane madangi sapa ladzi nalikane madangi apa nar ma ing kiwa ma haulahu ing kiwa tengene ladzi zahaba mongko ngilangake sapa Allah Gusti Allah binurihim kelawan nure kelawan padange ladzina wa tarakahum lan ninggal sapa Allah ing ladzina fi zulumatin ing dalem pira-pira peteng la yubsirun hale ora padha ningali kabeh. Jadi perumpamaan orang munafik itu seperti orang yang menyalakan api. Ketika api itu menyinari, maka Allah menghilangkan nur api itu. Jadi memadamkan api itu dan dibiarkan di dalam kegelapan dengan tidak bisa melihat. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un, yaitu seperti orang yang sumun, yaitu kaya wong kang budheg, bukmun kaya wong bisu, umyun tur wong kang kaya wong kang picek. Fahum mongko utahe wong-wong munafikin mau iku la yarji'un ora padha bali kabeh. Jadi dia itu seperti orang yang tuli, seperti orang yang bisu, seperti orang yang buta. Dia itu tidak bisa kembali ke jalan yang benar. Terus perumpamaan orang munafikin yang pertama seperti orang yang menyalakan api, dan yang kedua aukasoyipin utawa wong kang kaya wong kang kudanan minas sama saking langit fihi kang iku ing dalem soyib zulumatun utawi ana pira-pira peteng waraktunan bledek wa barkun lan kirat. Ya ja'aluna padha ndadekake sapa munafikin asobi'ahum ing pira-pira trijine munafikin fi azanihim ing dalam pira-pira kupinge munafikin minas suwa'i saking pira-pira bledek hadzarul mauti krana hale krana wedi mati. Wallahu ta'ala Allah kumukhiltun zat kang liputi bil kafirina kelawan pira-pira kafir. Jadi perumpamaan orang munafik yang kedua itu seperti orang yang kehujanan dari langit, yang di situ ada gelap gulita dan ada petir dan ada kilat. Mereka menjadikan telinga mereka dibuntoni, jadi ditutupi dengan driji-driji, dengan jari-jari mereka karena takut mati. Ditutupi dari petir, ada petir terus karena ditutupi telinganya karena takut mati. Dan Allah itu meliputi kepada semua orang kafir. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum masyaw fihi wa idza azlama 'alaihim qamu wa syaa Allah la dhahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha 'ala kulli syai'in qadir.
ya kadung meh apa albarku kilat iku yakhtofu nyamber apa albarku absorohum ing pira-pira peningali ladzina munafikin orang munafik kulama adoa lan nalikane madangi apa kilat lahum maring munafikin masyau mongko padha mlaku sapa munafikin fihi ing dalem pepadang wa iza auzlama lan nalikane peteng apa dau alaihim ing atas munafikin qomu mongko padha ngadeg sapa jejeg sapa munafikin walau syaa Allah mengesake sapa Allah Gusti Allah hadzaba yakti nyirnake sapa Allah bisa mahim kelawan peningal pengrungone munafikin wa absharim lan peningal munafikin innallaha ala kulli syai'in qadir innallaha sa'atan Gusti Allah ala kulli syai'in ing atas saben-saben suci iku qadirun zat kang kuwasa. Ayat nomor 20. Hampir saja kilat itu menyambar penglihatan mereka. Tatkala kilat itu memberi penerangan kepada mereka, maka mereka berjalan. Dan ketika kilat itu menjadi gelap, maka mereka berdiri. Dan walau andaikan Allah menghendaki, pasti Dia akan menghilangkan penglihatan dan pendengaran mereka. Sesungguhnya Allah atas segala sesuatu itu maha kuasa. Ya ayuhan nasuhi iling-iling menungso. Ya ayuhan nasuhi iling-iling menungso. U'budu nyembah sira kabeh rabbakum ing pangeran ira kabeh. Allazi khalaqakum kang ndadekake sapa Allah ing sira kabeh utawa sapa ladzi ing sira kabeh. Walladzina lan ing wong akeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tattaquna padha wedi kabeh sira ing Allah. Wahai manusia, menyembahlah kamu kepada Tuhanmu yang menjadikanmu dan menjadikan orang sebelummu supaya kamu bertakwa. Alladzi ja'ala lakum al-ardha firasyan was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Alladzi ja'ala kang dadekake lakum maring sira kabeh al-ardha ing bumi firasyan ing dadi lemek was-samaa'a lan ing langit binaan ing dadi jejenengan. Bang jalalan nurunake sapa ladzi minas samaa'i saking langit ma'an ing banyu. Fa akhraja mongko nuli ngetokake sapa ladzi bihi kelawan ma' minas samarati saking pira-pira woh-wohan rizqan krana dadi rezeki lakum kedue sira kabeh. Fala taj'alu mongko aja ndadekake sira kabeh lillahi maring Gusti Allah angdadan ing dadi pira-pira sekuton wa antum hale utai sira kabeh iku ta'lamuna padha ngerti sapa sira kabeh. Yaitu zat yang menjadikan kamu bumi sebagai hamparan dan langit sebagai atap dan menjadikannya dan menurunkan dari langit itu air yang maka keluar dari air itu tumbuh-tumbuhan untuk memberi rezeki kepadamu biar tumbuhan itu jadi tumbuh buah terus kita makan. Maka jangan engkau menjadikan persekutuan terhadap Allah sedangkan kamu mengetahuinya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Wa in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku fi raibin ing dalem mamang mimma saking barang itu isinya adalah Al-Qur'an. Nazalna kang nurunake sapa ingsun ala abdina ing atase kawula ingsun Nabi Muhammad. Fatu mongko nekanono sira kabeh bisuratin kelawan sak surat mim mislihi saking padane Al-Qur'an. Wad'u lan ngajak sira kabeh syuhada akum ing pira-pira berhala ira kabeh ming dunillahi saking saliyane Allah ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku shadiqina pira-pira wong kang bener.
Dan kalau kamu semua itu meragukan dari apa-apa yang kuturunkan kepada hambaku, yaitu Al-Quran, maka bikinlah satu surat yang seperti Al-Quran dan ajaklah berhala-berhalamu atau pembesar-pembesarmu dari selain Allah kalau kamu memang benar. Itu kalau ada kemamangan bahwa itu tidak dari Al-Quran, coba bikin Al-Quran satu saja, satu surat saja, dan suruh diajak semuanya. Nah, jawabannya fa'ilam taf'alu wala taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin. Fa'ilam taf'alu mongko lamun ora bisa nglakoni sapa sira kabeh, walang taf'alu lan ora bakal bisa nglakoni sapa sira kabeh. Fattaqun nar, fattaqu mongko wedi sira kabeh an-nar ing neraka allati waquduha kang utawi pira-pira urup-urupe nar iku annasu menungso wal hijarah lan watu uaidat kang dicawesake lil kafirina kanggo pira-pira wong kang kafir. Dan ketika engkau tidak bisa melakukan, dan pasti tidak bisa melakukan, maksudnya melakukan membuat surat tadi, satu surat, maka takutlah kepada neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu yang disediakan untuk orang. Ini di sini jadi ditantang orang yang jadi Allah itu fair. Allah itu fair. Kalau memang kamu semua nggak percaya terhadap apa-apa yang kuturunkan kepada hambaku Al-Quran, ya bikinlah satu surat saja. Ajak semua teman-temanmu, penggede-penggedimu, ajak semua, suruh bikin satu surat kalau kamu memang benar. Jadi tapi orang itu tidak akan bisa melakukannya, satu surat pun tidak bisa. Itu ada Musailamah itu dulu termasuk bikin surat, tapi ya suratnya sangat nggak butuh. Suratnya itu Al-Fil itu ada itu. Tahukah kamu apa gajah-gajah adalah yang telinganya lebar, yang belalainya panjang. Pokoknya nggak mutu. Itu ada Musailamah itu bikin satu surat, tapi orang yang teman-teman dia saja sangat tertawa, mas pokoknya nggak masuk akal. Nah, ada beberapa surat yang dia bikin, terus buat difda itu yang surat kodok itu, pokoknya nggak ada yang mutu itu membuktikan bahwa ayat itu memang dari Al-Quran. Nah, buktinya orang-orang yang mengaku nabi bikin satu surat saja malah nggak karu-karuan, yang temannya saja itu tertawa, itu surat apa itu gitu. Itu Musailamah Al-Kadzab itu ada banyak beberapa surat yang dia bikin, tapi sangat nggak mutu. Jangankan musuhnya, temannya saja nggak. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. وبشر lan gawe bebungah sira Muhammad alladzina ing akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan padha nglakoni sapa alladzina as-sholihati ing pira-pira perkara kang bagus. Annalahum tetep keduwe wong-wong sing nglakoni amal bagus jannatin utahe pira-pira swarga tajri kang mili ming tahtiha saking sak ngisore jannah apa alanharu pira-pira bengawan. Kullama ruziqu semangsane diparingi rezeki sapa sira kabeh sapa ladina amanu minas samarati saking pira-pira woh-wohan rizqan krana diparingi direzekeni qalu mangko padha ngucap sapa ladina amanu hadza utawi iki peparing iku alladzi ya peparing ruziqana kang wis diparingi sapa kita mengko blu saking sadurunge iki hadza wa utulan diparingi sapa ahli jannah
bihi kelawan rezeki mutasyabihan hale diserupaake walahum lan iku kedue ahli jannah fiha ing dalam jannah azwajun utawi pira-pira bojo mutahharatun kang disucikake hum utawi ahli jannah fiha ing dalam jannah iku khaliduna wong kang padha langgeng kabeh. Jadi berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh kalau untuk mereka itu surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ketika dia diberi rezeki dari buah-buahan, mereka mengucapkan gini, ucapnya lucu. Ya, rezeki ini, buah-buahan ini kan yang udah diberikan kepada kita sebelumnya ini. Jadi serupa. Tapi ada bedanya. Jadi umpama sekarang makan buah apa ya? Contohnya buah anggur. Contohnya buah anggur sekarang enak ya kan. Terus nanti siang minta lagi, terus yang kedua lebih enak, terus besok minta lagi lebih enak, terus sampai terakhir enak lebih. Pokoknya lebih-lebih. Jadi semakin lama semakin enak. Itu di surga. Jadi walaupun buahnya sama atau jenisnya sama tapi rasanya berbeda. Semakin hari semakin enak. Itu Allah bisa kalau itu. Dan mereka diberi istri-istri yang disucikan dan mereka kekal di surga selama-lamanya. Istri kalau di surga sana bidadarinya disucikan, nggak ada yang menyentuh orang, yang nggak ada jin juga nggak ada yang menyentuh. Beda sama di dunia, kadang ya ada yang menyentuh. Kalau di sana suci. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatin nabiyina wa atina husna bi hurmatihim amin fi tariqatihim wa mu'afatihim min fitani. Rabbi inni astagfiruka wa atubu faratut ilayya inda hajati ilayhi ya rabbal alamin. Rabbi inni astagfiruka ma 'allamtani wa atubu ilayya inda hajati ilayhi fala tansani ya rabbal alamin.